Selamat pagi, bolo-bolo kabeh. Bagaimana kabarnya minggu iki? Oke. Oke, bolo iki hari Minggu yang cerah, bolo. Hari Minggu yang cerah. Mari kita kemana? Nah, iki bolo, dilihat ae, kita delok ae. Iki teko nggone Jalan Veteran Kota Blitar, teko omah bolo. Nah, samping kiri kuwi konggone Pak Black Soto bro, Mas Black bah. Sotone juga enak kuwi wis. Entek mesti wis jelas wis kuwi mengdengkas wis mesti. Ruame bolo sotone soto Lamongan. Yes. Lek pas arah ndek nggone Malang sing liwat Kota Blitar sing liwat jalur kene iki ya iso mampir ndek nggone warunge soto Mas Black. Wis bukake sekitar jam 6:30-an. Seruame bolo wingko konggone kono. Ha iki ya situasine Kota Blitar lek pas dina Minggu. Yes ngene iki bolo, sepi adem wis seger pokoke iki mau dingaren ora mendung biasane wis mendung udan ngono kuwi wong ya cerah musim penghujan tapi wis mambengi iki mambengi udan deres isuk-isuk jadine cerah bolo tapi kingko aku ora iso liwat jalur utama apa Jalan Merdeka sing menuju nek nggone alun-alun Koetan kuwi bolo mergo nyampo lek ndek nggone kene Kota Blitar kene tiap minggu kuwi enek Car Free Day bolo kae ditutup kae wis Car Free Day wis tempate ndek nggone sepanjang jalur Jalan Merdeka bolo Jalan Merdeka mengulon nang nggone menuju ndek nggone alun-alun kono kuwi wali kota isak ngulon wis. Kuwi wis rame dadine enek sing olahraga, enek sing